Oh iya sinten. Dijak omongan ibuke piye? Kesane mriko iki. Kono sik ya. Kemebul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo Udut. Kok nek etik Oh joinan. joinan. Oh ngoten. Heeh. Angger mak tik Heeh. gentesan. Heeh. Nggih. Ning niki lho Pak. Ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah buat tok. Karo tengah piye? Apa 1500 kok. Karo tengah. Ora apa. Nek yo ate lungguh men. Lah pripun kula ngadeg malah kaya padasan wudu napa pripun? Iki ki wancine salat kok kon wudu ra. Lah nggih kula ngeten mawon. Apa jek iso milih? Alah ra ketang madir ngono Hadir. Ayo dong, Mbak. Yo, tuh. Udut. Tik Tik. tik. Aduh. Tik. Seger rokoke sing Enak. maringi Pak Pariyo. Pak Pariyo? Heeh, sampurnami. Paringan to. Paringan. Mulakno ketok seger Ha jenengan. iya. Joinan ya. Nggih. Tik. Ora iso jiblok Gak iki. iso. Tanganmu kecilikan. Gak iso jiblok. Tik. Kapan Niki terus Pak nembangi. Terus nembang karo ngrungokne kok iki. ger ya? Tik. Ya. Diketok sik. Ora iso jeglokno. Tanganmu kecendhekan lho. Wes, pun. Disembung apa ngono lho ben iso. Pun, betul. Ya. Tik. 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 Alah boyak taktik-taktik arep barang. Wah, Tik. arep barang mau taktik-taktik. Jenengan urek kecing kok. Kene lagi ngene wis ditik. Dadi diakep riyen lambe dik ngoten. Lah wis lak kedereng kok pengen udut aku kok ya. Wah, pas kowe ra ngetik ki lah. Kesusu lah ngetik. Wah, kowe enak tenan ya. Enak rokok. Ora Kira ta? ora tuku. Lah tuku wis ditekne ngono. Mbak, Nggih. Ya. titik mboten? Iki limbuke dicium sik. Dicium sik. Tik. Ora. Wis. Udut, Bu. Tik. Alah. Dah. Adek. Nah, Ki padha karo limbu. Rada cedhake ora? terus tak ini. Ning dempokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Oh iya, kowe yo meneng ae to, Bu. Wis lah. Lah karo limbuke dhuwur limbuke. Nah, ya. Apik, Bu. Apik. Ya. Mbak. Nggih. Oh, nggih pun. Wis. Dereng. Apa enek wong cangkeme kene kok metune kono iki lho. Iki klambine sampeyan pirang meter iki nek jahit. Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Mulake kula mang damelke seragam. Nek aku seragam sing kuning ngenten iki. Lah sing apa? Nggih abang, ireng apa Lah nek kuning apa kuning? Lah aku malah disentor wong kok malah. Ih, kuning-kuning kayak wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Bener Mangsamu nih, Won. sampeyan kak
putra darah biru. Kok keraton. Ngono. Ngerti to? Boten. Sampeyan putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Nggih, matur nuwun. Bener nang kuning. Nggih, senajan to keraton, Kyai Slamet. Heeh. Kuwi kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letong kuning malih ngono. Tik boten. Ora wis tekno. Ya. Senadyan hamung sedih Tik. Wis mati ya. nambah isa Lah salah. Aku seneng aku. Seneng acane. Kaya entuk dolanan. Pacane kaget ora seneng ngono. Ya ampun, malu grup iki jan kita ora dawa umure. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame joget kene ya. Nggih, manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung Pika. ngenteni mawon. Ngenteni. Ngenteni? Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku? Tentang mati-mati. Ya aja to. Oh. Ketoke yen aku mati, sampeyan kowe ora layat. Lah mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Wong ndongake kancane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Panjang umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga agung Rasa. rasa. Yuk, dados. Aku ngenteni tekamu kaya Yo joget. Joget sik. Iya joget. Kene tak cekeli sik miki. Nah. Nah. Kayak wayang golek tadi. Tapi untuk rokok ora iki. Ye, suarane Mbak Yovika piye? Sip lah. Masif Masuk lah. masuk. Masuk. Suantene sae, yayine ayu. Lah iya. Nah, aku seneng. Sampai ora sampean kok aku barang yo seneng. Lah. Tiba nih. Sampean wetone apa ta, Duk? Wetone apa sampean? Ben diitung makku. Ning Wetone apa? Aja napa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak? Heeh. Ki jenengan kelahiran Kulo tahun pinten? 2002. 2002. 2002. Wetone Wetone paing.
Paing. Paing niku napa? Jumat. Jumat paing. Dinane Selasa. Selasa paing. Selasa paing. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu paing, padha paingi. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku. cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry. Heeh. Yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe bakal mulya. Ngono lho yen kliwon karo paing. Lah ning ku yoga ku terus ndongakni sampean ndang modar. Lah aku modar kok tak cebut bunane no kok. Ora yen paing iki rekoso, Pak. Rekosone piye? Walah, paing iki mesti gualake ra ukur. Kowe ngendikane sih. Yen jaluk ora sadet saknyet kudu. Kudu. Kudu Iya. paing iki kudu. Boten wong kula niku lho sabar. Oh, sabar. Terus boten nate mencak-mencak. Ya iya ngomong ngene sabar halus. Wis dadi di anak siji. Oh. Walah wong lanang ra dikaya. Walah wong wedok plerok ane ta ukure. Ya iya. Soale aku Pak ada karo paing ya. Wah, todo to, Pak. Dadah. Apa, Pak? Kledang kain teko. Suwok, Nduk. Nduk Yovika duduk dulu. Nggih, Nah, matur iki nuwun. sampean tak gandengke sinden setengah kopling. Lha niku sinden apa? Pledhok kok setengah Setengah kopling. kopling. Sampean turun. Nah, Nggih. dijemput. Oh, Kayak sinden pinggir dhewe kae. setengah kopling Setengah niku kopling. kedah dijemput. Heeh no. Oh, niku lempah ta niku. Ora. Nah, yo turun medhot dhewe iso ora? Saged. Ya coba kaya ngapa? Kaya ngapa? Iso ora? Yo. Saged. Iso ora? Silah, amit jauh. Ya. Nah, yo dijemput sik kae. Sinden setengah kopling kae. Yo. Ini kadang-kadang. Matur lho sing ngendangi jan ra cetha ta. Usah pula-pula kok dikendangi. Ya. Kadang-kadang. Iki urung teko ngecal. Iki urung teko ngecal. Dijemput. Sing putih ta? Sing kuwi pinggir dhewe gede dhuwur. Kene iki ta? Heeh. Wah, iya. Oh. Oh, ketoke nesu karo kowe ketoke. Budhe. Polatan bude das. Lah kok bude? Lah gede. Budhe pripat. Lah terus pripun? Pak D. Lho, dandan ngenten kok Pak D. Nah, Budhe. Nah. Katuran jumeneng nggih. Yuk, Saged jumeneng to? Monggo diajeng. Dianjing garwanipun tiyang kathah Yayi. Jumeneng. Piye to, Mas? Aku teko to, Mas? Balik biasane iki sing ngedeke kono kok. Aku kon ngedek. Wah, lempah tenan Lempah. Dadak gandengan. Lah iya. Mas Ucak, Dalem. iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijenglengke 3 pepiling request Pak Atmono. Nah menika Mbah Atmono. sangoni Pinten? 300. Alhamdulillah. Nah, 300 niku bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, niku 100 kula 100. Paling boten sah. Enggak usah. Boten sah.
niku dilebetke nggih kas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, yogane ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Luwih becik tak kantongi dhewe ngene ya piye? Kok katimbang ngoten mboten niku kok ado Mary. Dalange bayare akeh kok menapa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane mboten wonten keceburan sosial. Heeh. Niku mangke disedekahke ning anak cacat mawon. Terus Mongko sing neng kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa kuwi? Yen kula genah cethok cacat fisik Heeh. gedenge kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. ora. Ini ya to, Mas. Mas Uncek. Piye dianjing? Kula niku kapan sanget kalian panjenengan to, Kang. Sik ganti mike sing rada banter enek ora. Coba nyaket to marang Yayi to, Kang Mas. Kepiye ta iki? Oh, Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenenganke ngono pek lambi kukune. Lah kono mau. Panjenenganke nimbali aku dur ngono lho. Lah kowe Mas. mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono kok. Yayi, Mas. Oh yayi. Oh, Krungu oh. tai. Mosok iki budak. Kuwi iki wis cilik butel budak. Ada. Lengkap. Ditangerti asmane sinten niku? Kepiye yayi? Piye? Paring asma Hendro. Endro nek yayi. Indira Kang Mas. Indira. Injih. Indira menika saking pundi? Dalem saking Ngawi ugi. Iki Ngawi. Injih. Ngawine Mboten mesti, Mas. kok mboten mesti. Mbak Yofi kagenah cetha mbawuk. Lah nggih. Jenengan kok Mboten- Ngawi ya mboten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine pundi? Mboten mesti kadang teng anu teng ngarep TV. Terus Kadang teng jeding. ki opo to iki? Ngawine jare. Nek kowe kulino ngerti. Ngawine kuwadungan, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku kok bingung. Lah. Aku nak ngomongan bener bingung aku. Aku menungso iki rumah saya piala bergilir. Lah kaya anu lho, Mas. Bener-bener ngene iki aku bingung leh muaske lho. Iku ora kepleset Piye? piye iku? Alah paling budak Iki ugi-ugi lho. Jomplang boten to, Pak? geblak-blek kok tak selona ambulan niu. Kene rada butur, rada butur. Nah, ngadeg. Wes. Nah. Ning isor ae lah, Mas. Kowe koyo kucing iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titah Gusti wujute ya menungso. Lah, Kok cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya Lah, nganti ki tangan. Oh nganti kok ngene. kesuwen nang satu-satu blek. Sacet-sacet kowe ngelok kau kucing lak dilati kowe kok malah. Aku mau dibilang. Alah malah. Aku yang enggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah, aku yang dilat kalau gitu. Halo. Niki pripun Mak anu, Buyung? Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Oh, Nah, nggih. menika caping gunung jeglengke nggih. Ayo, Kula jeglek sinten? Yo, Kula jeglene iki. Nggih no. Iya. Mas Iya, Ucek Mas. jenggleng Mbak Kira-kira Indira. jenengan kuat madongi nggonku apa ora Kang Mas? Kuwate kuat. Terus? Ning aku cilik ngene iki ya normal lho. Mosok kon jegleng. Lah rumah sama aku Aduh, ora normal apa? apa piye kok iso? Ngaku ya asli lho Mas. Asli apa? Asli bencong. Aduh, udah malam, dapat satu hitam lagi. Aja kaya kono to Kang Mas. Naden Ora. aku iring menika tresna kaliyan panjenengan lho Kang Mas. Padha dia. Ora ana priya liya kajaba panjenengan Kang Mas Uncek. Semono uga kanggoku ora ana wanita liya kajaba. Tenan ya Ya Mas. mung bojoku dhewe. Berarti jenengan tresna karo aku ya Mas Uncek. Ora. Duh, piye to jarene Tresno, tresno. Tenan ya Mas. Tenan. Nek tresna aku dajal ciuman to Mas. Nah, dalah. Kaya anu ngono kae lho Mas. Kaya tata saiki nek pacaran, ono kan nek tresna tenan dikecup tenini apa nggon pipi ngono lho Mas. Aja neng kene diajak. Lah ngapa? Pekewuh di sawang tamu. Wingi kowe tak kecup. Nah, kowe terus panumu mbluduk kok. Ora kok
ya ndang ngono lho Mas. Ndak aku pengen ngono ndang. Merem sih. Piye ta? Merem. Ndang. Wah, wes. Kok beda to Mas? Beda. Ngene lho Mas. Ngono lho. Kuwi jenenge tanda tresno ki ngono. Piye? Rasane piye? Aku bedino di ngono kuwi lho. Anggere mayang diketupi ngono kuwi. Jenengan Heeh, lah sinden kok ngecup dalang kok jenggote nyokrok apa lari rung dicukur apa piye? Rasane piye, Mas? iya kiri-kiri piye? Ya. Nyuwun sewu biung sange. Heeh. Basa aku ngambung masuk cek ngambung nyambik. Ya ampun. Susah kacukku. Astagfirullah. Wong edan. Ya cetok. Ya Allah. Sak pinten Mas? Plarunga gunamu yo padha ngene kene kok. Ayo, Ya, tak jeglek ya. sampai gunung Oke, diglek. Ya, siap dah. Apike sampean mencolot kok kene, Mak. Jreng ngono mencolot kok kene. Mas iki Kok kene gitu? BPJS ya. Geblak belek niu bar kok. Ora santai. Ora ya Mas Ya, ya. ya. Coba jeglingane kaya apa? Manut dalange. Loh. Dalang ki ibarate ki Gusti Allah katon. Oh, ya. Awake Ngono. dhewe ki mung umate. Oh iya. Oh. Dadi manut dalang. Manut ngene iki lho, profesional ngene iki. Ya, celingkrik ngono. Ketutik. Marmar. Ayo. Ya. Saben bengi. Plindang det ora to. Kok plindang det piye to Pelindang Mas? detik piye? Sekarane niku lho. Tulindang det kok plindang det pline sapa sing mindet? Waduh. Oh, tulindang det kok so Oh, tulindang det to. tulindang det. Oh, tulindang det. Nah. Nyawa. Yo, terjun. Awas. Kok gak pas ki piye to, Mas? Hah? Kok ora pas ki piye to? Mesle. Ya pisanan no. Pisan ki mesti mesle. Mesle. Oh, saya ngomong adik. Gak pareng nakal lo ya. Boten. Yen memajang yen memajang yen memajang Bayang. yen memajang Bayang. yen memajang aduh apa ya ini sudah diogok-ogok Anu mbok tali nang mburi to. koro Kok maju gadul ngono. lah aku diwarai karo mae sinah kuwi lho Mas. Piye sing marai piye? Dri iki nak nyindeni anumu calon ning mburi yang bendat. Iki mbok turuti. Tak tuwali bendat tak kuawet ning mburi tak ubel-ubel. Nek Kita wis. nek kowe iki lalen lho. Lalan piye Mas? Lah genakno kowe iki ya mbok tali ngono. Kayak kowe terus nguyuh. Mburi enak wong mbok uyohi malah. Kira jenengan kan ning mburiku kok. Lah nek burine terus diuyohi. Lah ya aku nek burimu. Aku ya. Lah yo pas ta. Menganggur. Yo. Jana. Yo. Bur. Yo. Ya. Piye kok gak munggah kena to? Aku sesuk kaya cempe ya iki. Enak buri. Tinggi tuh obat to Mas. Obat apa? Ben tinggi iki lho. Obat apa? Obat abet. Mau obat tablet marai tinggi. Kembang bae wetan gunung Sito Mas, iki kaya garangan arep nyekel pitik.
Jenggleng ki lho. Lah ya biasa ae. Mimi wajahmu ki lho biasa bae. Lho piye wong ya jenggleng wong ayu kok. Mbak kira aku garangan kok piye kok. Wah, jenggleng wong azu ki dadi ki ya kudu semangat. Azune piye, Mas? Azu. Azune piye? Azu. Saking ayune ya. Saking ayune dadi azu. Lho. Oh, berarti kono aku asune kono kirike berarti. Nanti ki sine kewan tok. Kuning. Allah. Kok ngarep nek ramune. Lah mosok Ramuni toh. Jajal masuk jak dicoba karo ning karo iki muni gak? Jajal karo iki. Kudu dangdek. Oh muni nok sitoke muni gak? Nah, sitoke neh. Iki. Anu kusik-kusik sik. Piye. Yen ajeng jenggleng ki ya kudu anu to. Piye? Tata krama. Tata koprone piye? Amit sewu yang uti. Ajeng jenggleng. Ajeng ngersake jenggleng. Ayo coba. Gentung. Loh, enggak muni. Oh, enggak muni. Tak muni nok. Pesan kas. Aduh. Kok mak klotak to, Mas? Yo piye sepuh kok. Oh. Piye Wis jelo sampe sepuh. kok samane bauti. Keluar disangoni bauti iki lho. Lho. Aja niki Pitrah Bodoni kok to. Heeh. Kok ana tulisane Tulisannya apa? dagelan. Lho berarti duduk kuwi. Kudu. Kuwi dagelan iki nggonku. Lah iya. Aku dagelan kok. Lah iya dagelane kepriang. Sono. Oh dagelane kowe to? Iya. Oh iya ya. Sama kan sindene. Oh iya. Nah, mene kono. Oke. Kecitan. Pacitan kok kecitan. 12 e. Iya. Paina. Kuwi duduk paina. Kuwi Marsina. Masina paina. Ganti to. Ora ganti jenenge Masina. Engko dulu mah galak ngene ya. Galak ngene ya. Ora. Ngengkel aja aku belum dijiwiti ae kok. Ngene ya. Duh. Tularan bencok. Lah kok jane konsinden. Oh. Apa enek to? Apa enek bencong kok setugel ya? Iki sing arep nyanyi sapa? Ora tukang son mendem apa enek lho. Ladala. Ah, oh. Ya. Ah. Mas Kresna. Piye? Aku nyang masuk keri dhewe to, Mas. Sik wi gawenane apa gawenane? Gawenane. Napa? Heeh, gawenane nek. Diriokne ya. Oh, Riokne. nggih, matur. Heeh, ya. Panas. Udan. Ditandani sik. Ditandani sik. Langsung sik. Yo. Ditandani sik. Kesane joget. Oh, joget sik. Mas. Ya, yo. Yo joget sik. Gak nggo gantungan. Gantungan enek ora? Nggowo ora? Nah, yo. Sik, gandungane di dinggo sik gandungane ya. Lah dalah.
Piye to, Mas? Ginya. Piye koprolmu lek gak teko iki piye? Kok gak koprol to? Aku suwe ra reokan. Suwe ra reokan arep jungkir balik kok angil. Tak benak nang Fuldang, Nek. Piye Yo carane? reyokan, Nek. Carane piye? Carane. Heeh. Engko diwarahi Mbak Indira. Iki padu bar jlomprong nek aku Ora kok iso. carane piye? Yo carane yo ngreyok kok, Mas. Yo Nah, reokan coba Mbak piye? Indira, ayo coba Ya, contoni. ya, ya, Dicontoni ya. sih, ya. Digono kae? Digono garongane. Bagi. Aja dhuwur-dhuwur. Sikilmu mlethek kabeh ketok. Oh, copot kabeh, dicopot kabeh. Oh, sanggule Oh, dicopot. oh, dicopot kabeh. Oh. Oh, dicopot. Oh. Oh, arep Ah, arep salto, arep salto. Arep salto. Aku kene kok mbok jejeg. Ora, kene ngadep tengah kene. Nah, yo. Mbok copot kabeh, kok aja judo kowe kok. Yo. Nganggo jungkir ora? Yo nganggo no. Lah yo jungkir balik mau contone piye lho? Diteni kok. Alon-alon lho, alon-alon. Iya. Iya, weh. Wes lujangi gelas nak. Oh, waduh. Beh wis mane wedang kutah. Wes utang. Wis roh carane ta? Kowe wis ngombe awit mau. Aku ora ngombe kok kutahke. Wis roh carane ta? Urung iki. Lho piye kaya ngono ke lho? Aku ki nyawang gelas kutah kuwi mau lho. Berarti kok nyontoni neh. Ya iso. Ya Allah. Ya alah. Neh Mas. Ngombe urung kok. Lah. Ayo coba. Wow, mau kalah saingan. Bisa Duduk. ta? Duduk. Oh iya iya. Kakak iki oh gede. Kok malah munggo ning kono iki? Seto. Olah ger. Nek nguyu aja ning kono. Kene lho nek nguyu. Enggak nguyu. Ayo nganggo jungkir. Yo masih Mas. Kok ngono? Ra padha ae. Ra padha iki. Lah jungkir ora raine sik. Piye mau yo ngono? Ini lho. Hah? Ini lho. Nah, ya. Ya Mas.
Yo Mas, kose Mas. Piye ta? Ora ngrasake nggo iki kok. Nyapa? Aku ngempet lho aku. Leginya. Abahku balik kok. Lah iku nek bolongane nek nggon moto lho. Ngawur. Wis ora sanggup kuwi ya ngono ae. Yo gak ngono ae yo. Yo Mas. Yo. Sanes. Lah, ngono lho Mas. Ngono lho. Piye? Cah edan. Piye ta? Piye to? Nyapa? Ora ngrasake kacane. Ngono ki boyo sikile lho. Lah iya, kok yo sikil lho. Sikil apa? Lah ngapa? Wanekku mbok cetot to. Oh busi. Cara cetot tenan. Kowe tak ngonoke ganti senep ora kowe kok. Lho kok kene busine ta Mas? Eneng. Masalah Eneng ora ketang cilik enek nyuk. Kayak apa kayak? Sik. bosan jenengan pripun? Tasnya kayak apa isinya? Telas. Tak. Eno maneh. Saya kayak digo kayak katanya kayak apa kayak? Ada katok gajah. Heeh. Ya ngono ki pantese ora aku. Siapa? Kono. Aku ah. Iya. Ya ora sedeng iki tak gawe. Sedeng. Ayo. Iya. Dadalah. Boy, ayo. Piye? Apik. Apik ta? Gajah. Gajah. Binatang yang amat besar. Iya. Telinganya 2, talenya panjang. Kalau berbunyi, ya tadi. Kamu nih. Maksudnya ya muni ngono. Belale. Masa belale ku muni ngono kuwi to, Mas? Iya, kowe anu Dik, anu pijet to, Mak. Malah sampe karo Mas. anu kowe ngayang. Eh? Ngayang. Ngayang coba. Ini. Betul. Heeh. Heeh. Ini. Iya, bisa lah. Bisa lah. Suwek aturan. Dia katakan gajah. Oh, lagi telalene keri. Duduk. Digo masuk lagi ya coba. Kayak apa? Golek panas samplokan koyo pola kok neko-neko to. Mas. Lae. Lalalala. Natian Dah. Ini gua numpas. wadon Sartono. Sarto aku. None ra melok. Oh, none ra Ra melok. melok. Lara. Iya, sakit. Lanang. Ngetan Bali ngulon. satyane kelakon Ngono ya ngono. minumane Banyu. bening. Ya dilanjut ke. Katun Mbah Atmono nggih, wau dawuhipun. Nggih, Nggih. katur Mbah Atmono. Ya. Wilujeng midhatan. Di jaman berjumpa jor kelingan anak lanang dingin tak openi ning saiki apa lali
Bene padha lara apa. Matur suwun Biong Cangi. Terima kasih. Lho endi? Apa? Lho lah mau. Mau Jadi apa? bagi 3. Yo kelingan Lho aja. kelingan toh. Sampean Oke, 100 Mas terima Ucek kasih. 100. Nah. Mas Ucek dikei 100 ora mbok Iya. saiki dhewe. Estu lho. Yo Estu estu no. to Mas. Boten sias damel kas Agung Rasa. Eh? Ora kasih suke. Kasih suke. Alhamdulillah. Wis tahun Nah, iki ya. 100 piro Mas? Hah? Wis tahun iki 100 piro? Wis ya. Aku urung e. Nih, iki piye to iki? Kabeh kok dirampok ora. Piye to iki piye to iki? Lah ya duit kanggone Mas Agung sawera 300 dibagi 3. Heeh. Oh. Mas Agung 100, aku 100 jenengan 100. Aku 100. Nya 100. Ah. Sampai nanti duit wis tau nyekel duit 100, Mas. Wis. Lah aku sing murung tak gawane, aku urung tau. Piye to iki? Matur suwun Mas Agus. Mas Agus. Syukur awe. Syukur. Mas Agung kok ngetes. Kowe ketoke bar karo Agus kowe ketoke. Ora, Ora. aku besok melok kami serontolen. Sosolen. Heh? Kami Ya sosolen. kuwi lho karepku ke, Mas. Kok iso serontolen. Engko dikekne kok ora mesakne cah cilik dipek kabeh gitu. Ora apa-apa, Pak. Gen damel berobat. Berubah. Petang sembuh. Gendang sembuh mentale. Taruh. Mas Ucek, ini masih Pripun? ada 3 sinden. Oke. Mbak Tuti, Mbak Titis, karo Mbak sapa lali aku sing cantik iki. Laila. Nah, yuk Laila. berdiri. Laila Nah, Jangkung. dikeroyok telu sisan ben. Oke, Ben siap no. kompak-kompak. Lah, iya, iya. Telu Mbak Tuti, Ya, toh? Mbak Laila, Mbak Pipis. Ayo. Titis ora pipis. Sudah